Gelang Kalung Surabaya. Ya saya minta gedenya 2 saja ditunggu tamu samonten kathah. Oke. Syekh Abah Nurul nih. Salam buat Pak Linda, Pak RT, Pak Kasut Balon, ugi Pak Tesa, sing wonten London. Saking Bapak Nurul sama Syekh Nurul sama ya. Sebelah malih kaki Pak Linda, Pak RT, Pak Kasut, Bapak Tesa sama Tejo yang wonten London ya. Saking Abah Nurul sama terima kasih. Pak Kesrasi Ben Sumber Banjar. Oke, kopi tak ubi Gus. Gusti sing maringi Doa
iya ayo Belanjane kurang ojo ngarep sulon mangan kurang mangan apa jare wong loro iya ya ya iya tuku sapu milio sing nek tuku iwak aning jerat ya wae ya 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 aja dikuku tembung iwak coba mondek mondek dadi keran mano blekok kok nyucuk yo yo iwak lele poso menapi mbok aja melerong wong ayu mundak gawe terus hati jatuh nyata neragane atiku susah tinggal Paton dia merukon sak kulung